nih, monggo. Monggo Pak Anto 35. Pak Gun saking Padas. Tap. Monggo sedaya mawon aturan ngelak mriki nggih. Grup ibu. Nggih, monggo apa iki? Monggo, joget iki Mas joget. Dene sing dorong ben Mas Katen piye? Etane pom gede lebu ngalor sekitar 1 meter. Tak tekone. Tokone orang buka. Spesial Pak Anto 35 kalian Pak Gun saking Padas. Masih bersama Seni Gajah Ngesti Budaya mek lali ya. Sing yasinan. Go with
pom ngalor. Sumirat koneng sumirat Torjawan cisore Engkarame nabitar Oyo menengake Kodalku karo kowe Menang Banyuwangi Iya, Bos. Gremet-gremet miadalan Bis harapan baru Baku alon-alon Carane ku napa? Kanan apa-apa. Kami suara masih Sayang kabrogo banget Ngawi budal rene, cepane sawerane sing akeh. Ayo sabar. Budamu aku senggen Kates tites rasa Apa? Ora iso. Ing sadalan kowe Apa itu kita urung ketara irunge. Penyanyine dilon Geno ngono. Alas para jatumite Pinong kosok sini Lakon kulang kowe Langsung kita dalam. Ate rasa tresnaku Saya rasa nalika Kok arah jambutmu Sing Kena ae Sebenernya nadanya pas Desi budaya. Wah, Mas Gandel. Ngalor gede. Harapan baru Kesel tanganku. Kumbranggange suara masih Sayang kabro bakar Ngajak lari kata pundakmu aku sender Atis titis rasa nengyal Ing sakalan dalan kowe Urung panas makane urung nyawer. Alus rambutku Alas parate komite Pinong kosok sini Lakotu Glow. Angate rasa tresnaku Saya rasa nalika Kok arah bibirmu Monggo Mas Judas. Mbak Gino neng Jamban lah. Itu setan pom. Nuwun sewu dumateng para sedherek